DKI jangan joget. Ayo deh. Allah. Ya kayak nyedak kono nyedak Mbak Sumi iki lho. Aku pokoke kok. Lah ngapa ta? Pak Dim blenger karo aku iki anak. Nggih, tak rampungke sik ya, Mas. Ya. Urip ana kutha gedhe.
Mbah. Leren sik. Mas Kardi aja runggo sik karo Mbak Sumi nang kene. Acong sisan nang kene acong. Ayo. Kosek. Bobok. Kosek. Ya kene iki bobok. Acong lagi katokan kosek. Ya karepku ki acong karo bojone sisan nang kene. Kosek karepe. Wah, cupang cemburu gitu ya. Kenapa? Kok iso? Hubungannya apa? Lah Mbak Sumi gandeng Mbak Harjo. Terus kowe gandeng sing domah. Iya, terus? Aku gandeng Mbok Dene. Nah, terus lah kuwi sapa cupang? Cupang gen golek iwak wae cak. Ayo, Dek. Iya, Mbak. Age nang